blas sawepi. Wis lah tak laku ae sawepi. Si. Lagi kusang. Lagu dukun ini ya. Tak sempina. Lagu pengen dukun dewe ya. Rusak karep lah. Masalah buat lo. Oh, cene tak takoni teman-teman. Jawabnya kok nyuno. Ya biarin lah. Suka-suka kue. Mulut-mulut kue. Bocah gendeng. Aku tak nyengkre ae cek gak melok-melok gendeng. Pancen sari bocah gendeng. Tak omongi opo, jawabannya opo. Kan nak ceting tau. Lah itu ceting. Keselang tak meronok. Tuket iso sampe saiki kok gak no uang takon mengceting blas yo. Ini sih Pak, iki ceting apa? Itu iki pasar. Wis ero ceting cek takon ae. Lah aku kan takok Pak. Gak oleh ta? Gak oleh lah. Cek takok bayar kene. Ngopo sih Pak? Aku durung ngising dikasih bayar. Karena aku mek takok tok. Niat ngising opo niat takok. Oh wis lah. Nek aku gak oleh ngising tak nyengkre ae. Nek kan duwe ojo ngising.